Aku tak ngicipi suarane Mbak Niken sik kene. Monggo. Ayo Ken. Ken. Monggo monggo Mbak Niken. Katuran mriki. Mbak Niken, Mbak Niken. Mas Gareng pun ngentosi. Mbak Niken. Yo Niken. Enggal mriki yo Mbak Niken. Nduk Niken. Sampun mriki. Nah, ini. Arepe ra entuk kembang aku. Kula saben dina ya mengikuti perkembangan lagu-lagu panjenengan. Lagu-lagu anyar kabeh tur Niken iki yang membawakan selalu senyawa dengan watake lagu kuwi. Niku sing angel Mas Gareng. Penjiwaan. Nek mau ngapal ya apal, tapi penjiwaan tentang lirik lagu karo napa niku jogete niku iso menjiwai. Niken ki istimewane ana siji. Napa? Galak ora umum. Ya nek kula ya ora. Galake nduk Niken ki man papan. Ya cahayu ya. Galake kanggo ngreksa diri. Nggih, heeh. Nggih no. Nek aku arep anu Mas, arep Ciri khase Canom. Piye? Apa ki gelungan linting ciri khase Canom sik ana. Piye? Sikile dicencang benang lho. Kok biyen ora ilang-ilang. ben ora cangen-cangen ya. Aku tak nyoba nduk Niken ben anu ngaturke tembang klasik sik. Ya. Napa Mas? Ular kambang. Oh, pangan. Kulino Pelok, Mas mangan. Lindro. Pangan ular kambang, kulino mangan ular itu. Nek ora apa sing klasik apa? Remenane jenengan apa? Niku mawon. Ular kambang? Ular. Oh nggih, Slendro. Ya. Wedh. Nah, ngerti tenan no, nek sing gender iku sing nyanyi Niken. Wah, wis. Kok sing gedar iki ngerti Niken teko nguyuh ping 3 lho. Nek pondokane wedakan terus. Lah iya. Heeh, wedakan men ketok bagus. Ya, Mbak Niken kaya apa? Ular kambange. Maka, ya. Mengke nek salah pun dukane Mas. Ah, ora. Jenengan wis ora bakal tak seneni. Salah disetip kok. Ora wis kowe pemakluman nyatane panjenengan iki ya Piai. Ning aku sing ngerti Piai Lantip ngono kuwi. Piai Lembah Manah ngono arep pinter ya sinasapan Balilu. Pokoke kowe nembang aku tak ngopi. Waduh. Ya, Nduk. Ular kambang sak titae lona Yo. Agar sing nembang Niken iki Sitri kawate mbok lagane pedhot neh. Apa piye ta? Elak penyitir iki. Ora mau begawan iki kan. Ya, ya Nduk. Nyiter hawane isis karo lir-lir. Wah. Tinggal mulai kancane rano. Ngono. Jos, tenan adi kuwi. Iki lho iki kene aku lek seneng ngene iki. Pripun? Sing anyar ya dipelajari, sing lawas ora keri. Nggih. Tegese lagu anyar ya iso, lagu lawas ya oke. Mula Niken niku sing mirengke napa niku pini sepuh ya iso mirengke, cah nom-noman ya iso ngrungokke. Apa kok biyen cilikane iki wis kok kaya bolak-balik lho. Piye to? Ayo nek Oh, saiki wis iso ngadi sarira ngadi busana kok ya. ada iki pundutane Pak Gigok iki mau. Oh, Pak Gagu, Pak Gagu. Pak Gagu. Pak Gagu, matur nuwun. Mas Dewa terima kasih. Wau diusul. Nggih, pokoke aja mandek oleh sinau ya, Cahayu. Nggih, Mas. Wis muga-muga rampung SMA, kuliah dadi sarjana, syukur iso profesor. Wah, elok tenan. Penyanyi kok profesor. Wah, profesor Dr. Niken Salindri SI. Wah. Mas Gareng iki Mas Gareng SMS MBG. Ayo
Titel apa? MBG iki Mas Bagio Gareng kok. Kok titel apa piye to? MBG iki Mas Bagio Gareng. Iya. Kowe yo MBG. Lah apa? Mas Bayu ganteng. Kowe padine. Ayo ora apa-apa ngelem-ngeleman kok. Mbak Elisa ayo rene. Ayo rene. Mbak Elisa gek ndang mriki. Penontonnya pun ngertosi. Mbak Elisa gek ndang Elisa. Tensiku munggah meneh iki. Sang kula sugeng enjang sedoyo mawon Mas Nggih. Petro, Mas Gareng, Mas Bagong. Nggih, nggih, nggih. Makasih. Iki atekan untung Suropati iki. Ngopo to jane ngopo to? Kepethuk Kapten Cak iki. Ya aja ta. Dawuh. Mas Nggih, Petro. niki enten napa enten nawala. Nggih. Niki wonten sing ngersake langgam Kadung Tresna. Saged ta? Saged. Nggih, iki Mbak Elisa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wilujeng enjing Mas Petro. Kula badhe nyuwun gending lelagon ta Kadung Tresna matur nuwun saking kula Pak Paimin wisata Pantai Mbajul Mati. Oke. Oh, Ah. kono. Endi? Ya wis kono pokoke. Oh, kemeruh ae. Ya arep tau rono. Terima kasih, matur sembah nuwun. Nggih. Mbak Elisa tak aturi lenggasi ning kono bae dadah. Mbak Dita tak aturine ngancani nduk niken. Niki Ayo, maju ayo. ngersake gerajakan Banyuwangi. Oh, cocok, Nggih. cocok. Ayo. Ayo, iya. Iya. Ya mutaran turun. Wah, Gerajakan Banyuwangi apa, Mas? tanding iki. Tanding piye? Iki kae Kediri, iki Banyuwangi. Nggih. Wah, cocok iki. Ayo no. Sak Kediri, Banyuwangi, Mirsani. Mirsani piye kok ya dibawani kok mangsane. Banyuwangi ya dibawani kono kok aku. Oh iki enek jengglenge. Lah napa jenengan lumpuh tadi? Hah? Jenengan lek mboten lumpuh to? Wah, omong pisan ngelekit ge. Kok nesi Kowe piye ta? takon apa? Aku ki takon. Lah nek takonmu jenengan mboten lumpuh. Lha lek gak lumpuh berarti yang jenggleng. Aku ora lumpuh, aku kesot. Ayo Mas Gareng tengah. Ayo. Umbul-umbul belambiangan. Ayo nduk niken sik sing miwiti. Membiak mayone men. Ademe kok ngene kok tepas-tepas yo kita iki. Lek ketemu ning kene. Oh, akeh lho. Yo. Pancen Bayu ki yen ra payu mayang dodol sate. Oh ngono kuwi arep ngono kuwi kerajinan lho Mas. Diparingi sing mirsani kerajinan tak simpen ngono. Kerajinan kok kerajinan. Ya Dek, niken. Membiak mayang properti ngene-ngene. Iya kan? Suarane gandeng belam biangan. Gending belambiangan ya teh. Ya. Olah ya. Apa ta? Geokang. Kok Ya ditahan. Kok muring ae. ora usah balang-balang to Mas, ngundang iso Oh, dadak balang-balang lho. Nyara Gitu. Apa? Ngomong. Biai Nusa Nusantara.
iki ya. Ngapa kok mutungan iki lho? Kok ya iya. Arep nek ndi, Dik? Karena ini. Oh iya. Iya Mbak Niken, iya. Pianyu Hano. apa? Oh iya deh. Kulon gunung bedol. Mana garing ganggu iki lho Mas, garing ganggu. Lah harus kok koper ya kan ya. Enggak konsentrasi kuwi. Wong kulon gunung kok kulon bedor. Disebel. Jelek. Yo. Ngene. Ya. Sesuk hernia. Mau dijeglek nek iki ra gelem. Nek aja kerep-kerep. Mosok jam 3 bengi kok cicilan iki. Yuk, Mbak Dila. Nduk niki kan gen lenggah sing urus kedap. Mbak Elisa tak aturi jumeneng. Niki wonten sing ngersake podang kuning. Pak Jun ngersake podang kuning kagem Pak Kapolsek tuwin Pandan Tramil. Oh, nggih. Nggih, ayo diaturke podang kuning. Iki Mbak Elisa gen dikancani Mbak Eka prihatin sih. Monggo. Iya Mbak Eka, ayo kene mentara monggo. Apa gede-gede Mesinnya kok dedeke sak patok. ngenyek Bareng kon ngadeg iki malah warming up. iki gandeng anu lagune rak bab perkara peksi ta podang. Nek niken kuwi cara manuk apa Mas Rek? Murai batu. Wah, murai batu. Wis moceh iso. Nggih, terus nek Mbak Elisa. Mbak iki. Elisa nek cara manuk apa? Mbak Elisa kuwi manuk sing disawang nyenengake. Apa? Nori. Wah, nari. Orake wernane Terus nek Eka nek cara manuk apa? Yen mbok sing kene jenenge apa ning nggonku jenenge manuk ancel bumi ya iki. Apa kuwi keluwihane? Wah. Wulune abu-abu. Yen doyak iki iso mlayu, sing ngoyak mandeg dheweke mandeg sut. Oh, ancel galeng. Nah, ancel galeng. Lah ya bumi ya galeng to. Ya terima-terima ya Kak Survei. Mboten napa-napa. Nggih. Kula niku kalih senior kula. Nggih. Kalih Mbak Elisa, Agem Bu Pahmi, Mbak Suci, Mbak Dita, Nggih. Recang-recang. Pemelih kalih Pak D, Garangan Semarang ki. Aku wis ora enek rasa piye-piye. Kudu tetep tak bekteni. Apa to sing ora ngerti Pak D Garangan Semarang? Garangan iki mangsamu Apa Pak D? gareng kok garangan. Jare Mas Bayu kan nek seragen-seragenan. Nek cara Malang ya Malangan. Malangan, nek Nek Solo, gareng, nek Solo ya Surakarta. Solonan. Nah, nek gareng Oh yen Bayu Bayuan. Ora ono. Ora yo. Garangan wis beda meneh. oh beda. Nggih. Apa? Bareng sing joget EKI Ah, Pak Dan Ramil. Iya. ayo. Modelku wis kayak peluru bedel ta. Ayo Pak Dan Ramil ya gumun wah kapibara iso joget ayo. Apa? Kok mau tinggal kapibara. Hei, bom kok boleh lagi. Bom nih kalau bilang. Aku. Mas Bayu. Iya. Tadi kakaknya Pak Jun Nggih. nyuwun ngersake lagu Rengu. Oh rengu, nggih. Kok balik iki diaturke. Nggih. Mbak Eka karo Mbak Elisa legane kono sik. Aku tak njuk tulung iki karo Nduk Niken ana sing ngersake Kusuma Wijaya, nggih. Ayo. Oh, diaturke. nggih. Ayo.
Mangga Cat yo iki racekke Kusuma Wijaya. Oh, iki ana sing njaluk sumanding iki lho, Mas, kene. Napa? Sumanding. Nggih, engko diaturke. Tak amoke ya, Mas. Tak amoke. Sumanding, nggih. Sapa sing kanca-kanca sing iso sapa? Monggo. Siji meneh Mbak Niken, iki ana sing ngersake katresnan sejati. Nggih. Asline gak ngersakne sampean dhewe. Iki lho, niki lho akeh banget iki. Cinta pilih iki. Padahal banyak lagu-lagu baru, mesti ki sampean mesti Lah Mang pilih sing endi? Kusuma Wijaya katresnan sejati kuwi terus. Niki lho, iki sing niki Mana? Mang pilih antarane Panjangka kawitaning sinawang. Kuwi sing Sing nyanyi ndi? sampean dhewe. Iki lho, kok aku. Ngopo aku ngurusi lagu? Kok kurang men gawean. Apa Panjangka apa kawitane sinawang? Panjangka. Panjangka nggih. Oke. Niki kanca-kanca KKN Universitas Negeri Malang. Nggih, oke. Panjangka, siap. Niki tak nggo ganti sing sumanding wau. Nek sumanding kanca-kanca durung garap. Engko tak Sumancing. nggih. Maka ayo matur nuwun wis diaturke nggih. Balikan matur sembah nuwun. Kasih Mas Bayu. Nggih, sami-sami yo.